Sang Prabu Bathara Krishna mboten wonten ingkang dadosaken gampenging penggalih. Namung panjenenganing Sang Prabu manggalihaken bab kawontenaning negari Ngamarta. Lantaran toh menapa kawontenaning negari Ngamarta wekdal dinten menika kados wonten kawontenan ingkang gaib wonten ing praja Ngamarta. Krana panjenenganing Sang Prabu menawi wanci titiyoni bandayani puspa tajem miyos wonten Madya Untara. Kepireng sesambat ingkang mlasarsa. Lah dening toh dununging sesambat menika wonten ing negari Ngamarta. Sareng dipun nyatakaken Sang Prabu mboten wonten menapa-menapa kawontenaning negari Mbatana Wakawarsa. Wah, panggarjitaning Sang Prabu bakal ana apa kananing negara Ngamarta? Kok ana kahanan kang kaya mengkene? Lah mula kebenaran ana rawuhe Kakang Prabu Baladewa bakal ndak ajak nyatakno apa ya bener ana reratu kahanane Ngamarta. Mila yen rinoso nganti saya krasa kagega saya ngranoi kagale saya hanggar jito ing tiasing kalbu. Kang mboten dawuh mahan dawuh dawe nganti ana teko arum memane. Asto layan karno ingkang kinaryo dadi gegolonganing carita. Dadangku dhewe senjaki inggih wonten dawuh pangandikan Jeng Dewoji kaya mati-mati ngadeg yayi bareng pun Kakang ngrungu atur para kang kaya mengkono iku ora ana maneh kang dadekno penggalian mungguing pun Kakang kejaba kananing pun Kakang mikirno kananing negara Ngamarta iki senjaki bakal ana apa. Menawa tak rungu ing sajroning wayah titiyoni ngrungu swara pating jelerit dumununge ana pernahe kraton Ngamarta nanging dong tak nyatakno ora ana apa-apa. Ngrungu maneh wong sambat nganti melasasih anggone sambat. Dununge ana ing kraton Ngamarta. Uga tak nyatakno Ngamarta ya uga ora ana apa-apa. Lho kaya mengkono iku kahanan gaib njagi. Apa tah nyata bakal ana reretu kahananing kraton Ngamarta? Inggih Kakang Prabu. Inggih amri saenipun suawi Kakang Prabu dipun nyatakaken kemawon dhateng negari Ngamarta sinuwun. Oh,
Nata diwara mati dereng dangu nggenira wang-wang sabdo klaning keng rayi Harya Sencaki nginang durung abang ida dereng anti dumawaing pertiwi kesaru gegering tamtomo konco batur ana lakune raja Jundaka piyako konco ana utusan konco ana duta konco wah konco iki rak bendaramu Antarja dikanthi bendaramu Gatut Kaca wah sing mlebu ning Pasewakan konco bendaramu Antarja dening bendaramu Gatut Kaca ngenteni ana ing madyaning alun-alun yen kaya mengkono nyimpang konco dalane nyimpang konco piyak konco piyak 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 oh engkang terantanan pundang yut-yutan bau nyandung empok miak lampit duta mijil saking negari Ngamarta dutaning Sang Prabu Kuntadewa ingkang putra Antarja kinanti Gatut Kaca minggah dateng batur Bang Bin Binaturata kaya dene luru luru anggen romanjing Pasewakan wana lendreng kang putra wa babe kang sowan wa prabu Senjaki jajal munduro sawatara juga kok kaya Antarja rupane ingi mangesa kendawu koko prabu sowan wa prabu ingkang putra Antarja wa prabu iya nak Antarja kapenak sowanmu ya ngger ingi mangesa kendhawu sowanipun ingkang putra kadherekaken Yayi Gatut Kaca la kok ora melu mlebu menyang Pasewakan dipun rantos wonten ing madyaning alun-alun wa prabu iya jajal kapenak no kula panggon ngira sowan sampun kasirosaken menawi ingkang sampun minggah wonten ing Pasewakan Diwarawati putreng Sapta Pertala Raden Antarja
ya Raden Lindu Segoro. Rupepeh, rupepeh kadi dening soto manggi kromo. Ngapurancang astaniro silo tumpang supuniro. Dan nanggulungaken jangane nganti kojum kojumo batur bangwerdana. Panggarjitaning sang Prabu ikira ontor jorupa. Ana wigati ning apa putraku Antarja njalur gunung kok kadengaren. Kapenakno kula anggone rasawan ana kersanipun wayang nggih. Mangesaken dawuh wa Prabu. Kang Sumiwih
kaya-kaya ora sesep ing Pandulu sawaning putraku Antarja. Ulup. Apa Kandirarja Antarja sawanmu nang resanipun Wana? Nuwun kasinggihan Wana Lendra sawanipun ingkang putra ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk wonten ing sahandaping pepodo. Iya nak ngabektimu tak tompo, pengestune pun wo tanpa nono ger. Gurawalan penampinipun ingkang putra. Kula tampi asta kula kekalih kapundi wonten mestaka kacencang wonten pucak ingrip mandadosaken jimat ingkang langkung paribih wo Prabu. Iya ya syukur mangayu bagya. Jandur gunung kadengaren nak Antarja. Sawanmu sangka Jodipati apa sangka Ngamarta? Inggih, Wana Lendra. Sawanipun ingkang putra mboten saking Jodipati, mboten saking Munggul Pamenang, nanging saking negari Mbotanawa Kawarsa. Oh, sangka Ngamarta. Lah, adimu Gatotkaca kok ora melu munggah ana ing Perseban. Inggiwa cekap ingkang putra dening kawontenaning Yayi Gatotkaca ngrantos wonten ing madyaning alun-alun. Iya ya ora dadi apa. Ana wigatine ngapa nak Antarja sawanmu? Lan diutus apa karo wakmu Sinuwun Kuntadewa? Inggih Wana Lendra netepaken dawuh ngendikaning Wasinuwun Dharma Aji ingkang putra Antarja bebasan ketiban kayu lakar kelindih kayu galih kinen sowan wonten ing ngarsa dalem Wana Lendra. Lah dene menawi ingkang putra sampun pinanggih panjenenganing Wana Lendra ingkang putra badhe matur bloko kelanjeneng jenenganing wa Prabu. Oh. Dadi nek sliramu wis sowan ana ngersaning pun wa kudu matur apa anane nak. Inggih kasinggihan mboten sanes. Wana Lendra sarene negari Ngamarta wekdal dinten menika. Katerak wewelek ingkang sanget anggegirisi. Kathah tiang sakit enjing sonten pejah, sonten sakit enjing pejah. Kedadosan ingkang semantem niku ngantos den rencangi Wasinuwun. Sare wonten ing tritis lemek godhong setelajung bantal boto salimbak. Mboten wonten usadaning negari Ngamarta menika, namung ingkang saged ngusadani panjenenganing Wana Lendra ingkang saged mulyakaken kawontenaning Ngamarta ingkang katerak welek menika. Dados wa Prabu ingkang putra Antarja badhe ngupaya husadaning negari. Wadah, wadah. Dadi Ngamarta katerak welek bisa waluya jati menawa pun Wana Lendra Bathara Kresna sing paring usada kananing Ngamarta nak. Inggih wa Prabu. Iya nek Ngamarta iku manungsa mengkono. Kena diarani manungsa lara, la iku ana tambane. Lah wong negara iku. Apa maneh kena wewelek? Dadi kananing pun wa dhewe iki ora ngerti yen Ngamarta ana kahanan kang kaya ngono. Lah nek sliramu nyata-nyata diutus wakmu Kuntadewa ngupaya usadaning praja Ngamarta, pun wa dhewe iki ora bisa ngusadani negara Ngamarta. Lah menawi kados mekaten Wana Lendra kemawon supados kula sawanaken wonten kersaning Wasinuwun Dharmakusuma. Engko dhisik. Olehmu ngomong iku gak kleru.
Lah wong aku iki wong tuwa kok disowano iku lho. Sing wajibe sowan ngono para kadang Pandhawa, sowan ana kersane pun wa. Lah kok dalange Pandhawa malah disowano iku lho. Kleru nak mboten. Dawuh ngendikaning Wasinuwun Kunto Dewa. Inggih mekaten menika. Inggih mboten kula tambahi, inggih mboten kula ewahi. Pramila menawi kawontenane Wonalendra ngaken menawi mboten kagungan usada. Inggih panjenengan wekdal dinten menika suwawi kula sowanaken wonten kersaning Wasinuwun Kunto Dewa. Badhe kula irit dhateng negari Ngamarta. Engko dhisik. Aku bakal diirit iku lho sakitan. Kebukten apa kananing pun wa karo wakmu Sinuwun Kunto Dewa? Wah, kleru Antarja. Apa ora bingung ta sliramu mboten? Tetep panjenengan badhe kula sowanaken wonten ngersaning Wasinuwun Kunto Dewa. Lah dene dawuh ngendikaning wa Kunto Dewa. Putraku nak Antarja, nek nganti wakmu Bathara Kresna ora gelem mbok sowano menyang resane Punwa, gedene wakmu Nalendra mbaguguk ngutawaton, mbondan tanpa serati, mbedung tanpa rawang. Kudu kok rada peksa. Lamila wa Prabu, amrih slameting wa Prabu suawi kula dherekaken dhateng negari Ngamarta. Lam menawi Wonalendra mboten kersa, kula sowanaken wonten ngersaning Wasinuwun Kunto Dewa. Wonalendra sumedya badhe kula rada peksa, badhe kula perwasa kawontenaning Wonalendra Bathara Kresna. Yana swananggling Sri Baladewa mangkeng jimat kaki nanggala pola nyokadya dirada pola nyokadya drada lakya mata. Kaget Sang Prabu Baladewa. Panggarjitaning Sang Prabu Baladewa. Kleru temen Antarja. Lah ya kok bisa kananing Yayi Prabu Bathara Kresna bakal disowanto. Mongko sing sakmestine sowan iku para Pandhawa. Lah ya kok wani Antarja bakal ngrodo peksa Yayi Prabu Bathara Kresna. Prabu Baladewa ngantos brabak abang pasuryane. Pindha grunggung candra candra. Kumiter pandoming netra, kumejot pandoming lagi. Ngantos hanggaluga kawontenaning Sang Prabu. Tandha nyata menawi badhe ndhawaken deduka lan Antarja. Kinata Sang Prabu sigra nyawil Kang Rai Arya sing sakti. Kinen ngrampungi Antarja ingkang tansah tumindak nalisir saking bebendah. Sanalika senjake ngadeg nyet saking pelenggan, sigra cancut taliwanda. Cancut cincing taliwanda cecawetan. Cincing no calanane cinawet no dodote. Sinembong no tali prabane, den ulur konjane kasing setno penting.
ontor jomboten den timbang panjang malih-malih lan senjaku den dugang saking wingking ingkang den arah cengeli ngantos ke jungkel-jungkel kawontenaning Pontorejo dereng ngantos mapan rekmo kajambak Pontorejo kabekto meldal dateng madyaning alun-alun den ajar kadidene ngajar monang rojo koyo kakang pamede wah bosen urip temen Pontorejo lah ya kok bisa silirane bakal diirit kaya dene pesakitan nek gak wong edan taun nek ora wong bento apa tumon kaya dene Pontorejo koko prabu sampun nderek-nderek wis ora tawar dek pun kakang dek. Dan yang nanti kanane Pontorejo ora kena ndatur sing apik kena tak rampungi ndak sosok pikagi negara wadah koko prabu sampun mekaten wis aja mengeng karepanipun kakang. Dosan mekaten menapa mboten klentu antar janggenipun matur kelan Rama Prabu para jeng Rama Nalendra supadosa wan wonten kesane pasinuwun menapa mboten klentu Rama Prabu sanggo aja mbok tangisi nak aja mbok getan getun lah wong pancen lelakon pun bapa ora gelem nyelaki lelakon iki dadi ubeng ingere lelakon iku tansah sumampir ana pundake pun bapa pun bapa ora kena nampik lakon kalau nabi aku mau gumantung walaupun bapak diri orang perlu digetan getuni lakon tanpa laku ya orang bisa jadi lakon nah ini jangka tanpa ono jangka ya orang bisa teko panggungan ini Raden Wisnu Broto ya Raden Arpa Tenaya rumaos mboten mentala amriksani Keng Rama Nalendra. Ingkang sumedya den perwasa lan Pontorejo. Panggarsitaning sombo bakal ana kedadean apa Dewarawati yen kaya ngene. Mundur ana sawatara. Mangga
tangis layung-layung tangis wong apa iko. Tangis wong wedi sinapi bumi buta raneng neki sosro ondolo ulan awan tanggal kinaryo dadi panangaran kinaryo dadi singkalane Rama Prabu panjenengan kemawon Rama kula aturi ingkang langkung waspada. Kula aturi ingkang langkung waskita krana kawontenan menika. Sanget Rama ingkang kados dening Kakang Adi Antarja, klentu penampi sawanipun wonten kersa dalem Rama Prabu. Ora nak pancen ya wis mbuh. Bakal ana apa kahanan Ngamarta? Gelengen ta. Lan rungu niku saru. Wong ana Kresna kok sowan ana ngresaning Kunta iku lho, apa dumon? Sing wajibe Kunta sowan ana ngresaning Nalendra Bathara Kresna. Wis ora perlu dipikir. Dening kahanan iki cek ben dirampungi karo wakmu Prabu Baladewa. Lah dening sliramu Samba. Derek nopun bopo, ayo podo manjing oneng sanggar pamujan. Direwang ono mitekur sejati mujo swantah. Kali sayang sambe kolo, kanan yang diworwati. Engge nama kalau derek akan romo. Oh, ayo. Mandap sangking kursi gading, ngebutakan setangan sutro diwongo. Noton diwaromati Sang Prabu Harimurti. Ingkang sampun mandhap saking kursi gading. Sang Prabu mlebet wonten ing lebeting kedaton. Mboten mbojana kawontenaning Sang Prabu. Nanging kendel wonten ing panti busana. Panti tegesing papan busana pengageman. Lukar busana keprabon, angagem busana kapanditan. Sareng Sang Prabu angagem busana kabrahmana. Kadherekaken ingkang putra Jaya Samba. Wonten madyaning sanggar pamuja bronto biyu. Thank you.
swarane kang ngandon jurit kang beri makuru kang satina tak katyo ya jebol jebol linang sokmo engkang sampun wonten sanggar pamujan Nata Agung ing Diwarawati panjenenganing Sang Prabu Harimurti engkang sampun mitekur sajati muja swantah nenuwun dhateng dewe ingkang akarya gesang sageta kalis nirsambi kala kawontenaning Diwarawati. Ngucapaken ingkang sampun den lelarak dhateng madyaning alun-alun. Antarja ingkang sampun den eret-eret Darya Sendang. Sanalika ndadosaken ributing kawula alit. Dasar cilik-cilik arane sampun dangu mboten mambet gandaning sendhong. Wong cilik mambu gandaning sendhong. Tingkae golong-golong ulon, golong-golong etang. Nganti kaya gabah den interi. Kaya walang beras kang lagi den tebal. Rebo dingin salang tunjang tingkain wong cilik. Merincinge kendali berngengenging tronggo. Gemladaking kereta mbledo sing selak. Surak ngedas wong keplok nganti kaya bedoy. Tambur nredut cidar jemanggo soleng pating jalurin sendamel sesarine kang samyo andon yudo kocap kontor jengkang sampun den lelarak Harya Sendjati tingkai wong cilik pating beleber pating pencolot kaya tingkai prajurit ingkang minggah wonten madyane kapal api.
Bata kira kuntur Tarung kato nirokang Pandawa Iladialah Senjaki Bubrah penatan sing sak bener-bener parat pun Apa kang dadi luputku? Upamu aku luput ora luput karo siliramu. Aku salah karo wa Nalendra Bathara Kresna. Sing wajib midono karo aku iki senjaki selagine dudu siliramu. Wa Prabu sing dawahno bebendu marang aku. Kon tak anggap kaya dene wong jaba senjaki. Orang duwe panguwasa apa-apa ana ing negara Diwarawati Iladialah. Kon Antarja ngarani aku orang duwe panguwasa. Mbok anggap sapa aku? Sepisan aku kepernah dulur pripean karo panjenenganing Kakang Nalendra. Angka loro aku kinarya dadi wrangka dalem kepatian. Kok mbok anggap aku ora duwe panguwasa iku lho. Apa wis bener aturmu? Karo Nalendra, karo Kakang Nalendra menawa bakal kok sowan ana ngresaning Ratu Ngamarta iku lho. Mbok ya ditelusur. Kencetmu nganti mbun-mbunamu. Anggonmu matur iku bener ta salah lho. Wong tuwa kok sowan. Sing wajibe sowan iku wong anom. Ngono iku kon gak mlakrak. Ngono iku gak edan kon. Ngono iku ora kuclek kon. Iladialah senjaki. Kok gelanih maji-ajio aturmu? Senajan toh kaya ngopo wae. Iki mung aku netepno dawuh ngendikaning Wasinuwun Kuntadewa. Bebasan kaya dening aku pawakan tatah senjaki. Salah orane gumantung ana wa Prabu. Sak keca kecamu dhewe anggonmu ngucap senjaki. Nek kon kurang percaya, tanding ana kelungitaning Antarja. Senjaki kon gak bakal menang kon. Lah kurang pengati-atimu sesip katuranggamu tuna dungkap sedeng peningal tak capeng pipimu genah menawa tinjo kera temen kuandamu Iladialah Antarja gak kena digawe apik dina iki bakal ndak ajar parat pun wah ndak gimana sapi yo. Thank you.
sing kok jaluk sing jagi. Senajan toh ampyaken kaya wong jolo kerubutan kaya menjangan mati. Senjaki kon gak bakal menang karo Antarjo. Suro mroto jaya mroto tau tati ngentasi karyo. Najan kon bisa kekejer kaya beranjangan. Kopat kapit kaya buntu ting tata angin. Rawi-rawi bakal tak rantas malang-malang bakal tak butung Senjaki. Iku sing kok jaluk kon. Ila dialah ya Antarjo, Antarjo. Nek nyoto-nyoto kandel kulitmu atos balungmu. Terimon godo bekel genah nek mati ngeringkel bebatangmu. Sujana semuning driya wong anomnya dak lalong. Raden Lindu Segoro sarenganyu merapi Senjaki kang sampun mundi kawontenaning godo bekel. Sanalika menggalih kawontenaning Antarjo. Panggarsitaning Antarjo. Lamun tak doli lomba mati mesti urip durung kinaruh. Aku kena gadaning Senjaki. Mila tenggriku Antarjo sanalika emut. Dateng aji mantraniro. Paparing ira ingkang rama Harya Werkudara tau tate Antarjo den wejang kawontenaning ngelmu kekedotan ya aji kekedotan lah dening toh kawontenaning ngaji kekedotan menika menawi sampun den melaken sampun cacak sipating godo bekel. Senajan pusakane ngratu ning rat nyawa sekalir. Mboten badhe tumama. Dateng hangganing Antarjo. Sigra rinapal kawontenane ngaji mantra niku. Nyating sun angrapal ajiku kekedotan kun payakun alohumo osro wolak wali o
ana seja ora tumeka. Ana tumeka ora bakal tumama. Ampuhe pusaka apa wae kang bakal tumimba menyang sliraku. Nek tiba pon aja katon. Nek tiba paing aja eling. Nek tiba wage aja mrene kliwon kliwato legi. Aja wani. Aja pati-pati bisa tumama menyang jiwa ragaku. Ya aku iki lase Adam. Ya aku iki gurune Adam. Kang tansah rineksa malaikat 44. Teguh. Rahayu, rahayu slamet saking kersaning Allah. Dina 7 pasaran 5 reksanen awake Antarja. Srinane sewengine saraja darbekku sak tanem tuwuhku. Sluman slumun slamet, sluman slumun slamet, slamet saking kersaning Allah. Kakang kawah adhari-ari labiah laniriah gurdo geni sekeng kolo sekeng pusaka sekeng mandi sekeng ampuh asalmu sangka Allah bali ana ngayunane Allah innalillahi fa inna illahi rajiun ya aku iki sejatine pun Antarja ingkang sampun ngerapal aji kekedotan saknalika tumempuke gada bekel mendal dhateng jasating Antarja sencaki kinarya bal-balan ana madyaning alun-alun Thank you.